Ayo ning sing jenengane mbut gawe apa wae kuwi pancen kudu sing apik, kudu profesional. Bengkel ya bengkel sing profesional, sing ngerti tenan, gaweane apik tenan. Kang Gareng nek dadi penyuluh kesehatan ya kudu ngerti tenan ilmune. Wah, aku ki bola-bali melu diklap. Dadi ya wis carane meneh penyuluhan. Nah, mligine aku penyuluhan ibu-ibu hamil, ibu-ibu menyusu ki dadi gaweanku. Wah, mbok coba. Kang Gareng piye carane ngupakara bayi iki supaya dadi pangertene para ibu-ibu iki? Gampang dadi kabeh kuwi kudu nggatekke kesehatan. Mergo bayi kuwi masa depane bangsa. Sing dadi generasi penerus. Oh, bengkel sing apik kuwi to, Truk. Nek pit sing arep dicet anyar kuwi digawa nang bengkelku engko tak bongkari. Ah, nek wis dibongkari to stang dibongkar. Terus sedele dibongkar. Ban ngarep buri copoti kabeh ragangane kae to. Ah, ragangane kae to terus diresiki. Diamplas kae nganti sing ngresik kae. Ah, nek wis diamplas to digawa nang puskesmas. Dadi ibu hamil kuwi kudu sregep anggone priksa nang puskesmas, ana ing pusat-pusat kesehatan to nang dokter. Mergo supaya bisa dingerteni kesehatane bayi. Nah, saiki bayi kuwi iso diitung kapan lahir, kuwi jenenge HPL. HPL iki apa Kang Gareng? Hari perkiraan lahir. Dadi saka keterangan ibu hamil mau kapan menstruasi terakhir, kuwi iso diitung sok tanggal iki, dina iki, sasi iki bayi iki bakal lahir, kuwi jenenge HPL. Ah, nek wis ngono ora wong tuwa iso tata-tata. Ah, nek wis tata-tata terus dimeni. Dadi mau sing ragangane mau sing wis diresiki kuwi to, kabeh sing kuwi dicet neh kuwi dimeni dhisik. Meni kuwi cet dasar supaya bisa halus hasile. Sing legok-legok kae ya kudu dempul. Nah, terus dimeni. Ah, nek wis dimeni to terus digawa nang rumah sakit. Dadi engko nek wis HPL apa meneh ibu calon bayi mau wis krasa ana buka siji, buka loro ngono kae terus digawe nang rumah sakit kuwi luwih prayoga. Mergo rumah sakit kuwi luwih komplit alate. Wah iya. Anggo bayi lahir procot kuwi dadi kewajibane bu dokter utawa bu bidan. Nah, bayi lahir procot terus dicet. Tadi cet kuwi kudu ngati-ati nek dimeni nek wis garing to terus dicet takoni. Cete warnane apa, kesenengane abang, ijo, putih, apa ireng. Ngono kuwi. Ah, nek wis dicet terus diwedhaki. Dadi bayi mau procot terus didusi nganggo banyu gege terus dikethok kuwi apa jenenge? Usere ta. Ah, nek wis dikethok usere bar kuwi bayi terus dibedhong. Mau diwedhaki dhisik ta terus diminyaki kan dhisik nganggo lenga apa kuwi? Telon. Lenga telon. Wah, nganggo lenga klenthek kaya bayi lah ya dadi lunyu. Lenga bayi sing marang nyanget kuwi lenga telon bar kuwi terus dibedhong. Nah, bar dibedhong ta terus pasangi gotri. Ah, nggon pedal, nggon gear kae. Gotrine kuwi kudu diganti. Mergo nek gotrine kuwi ora diganti, angko nggo mlaku ki nyuwara kae ora penak ngik ngono. Ah, entane wis gotrine anyar to. Terus porok-porok nek wis dicet terus dipasang meneh. Ah, kuwi rodo ngarep mburi ya dipasang. Nah, bar kuwi to terus digawa bali.
rumat nang omah. Mergo nek kesuwen nang rumah sakit ya biayane kuwi. Ha iya. Are biayane kuwi nek nang omah iki ibu bayi kudu bisa ngrumat bayi dhewe. Kuwi tugasku kanggo ibu-ibu muda kuwi aku ngenehi penyuluhan kuwi. Pendak esuk bayine ya di pakpungi. Bar dipakpungi terus di apa dianduki engko terus di minyaki terus diwedhaki ngono kuwi. Ah nek wis diwedhaki terus dibedhong bayi terus dipangku bar ki terus dimimiki nganggo oli. Aja lali oli kuwi penting banget mau nek dipasang porok terus dipasangi meneh terus dipasang nggon kuwi rantai iki aja nganti garing. Dadi kuwi kudu dioli supaya lunyu. Terus nggon pedal-pedal kuwi ya dioli. Nek wis bar dioli to kuwi terus anu dimimiki nganggo asi. Dimimiki nganggo asi. Mergo anjurane para winasis Bu Dokter bayi saiki iki kudu ming dimimiki asi sak suwene 6 sasi. Kuwi sing jenengane asi eksklusif. Ora kaya zamane awake dhewe mbiyen gek cilik. Bayi lahir procot terus didulang nganggo gedang. Diuleke sega, ora. Nah, supaya bayi iki pertumbuhane luwih apik, kuwi ming dimimiki asi tok nganti umur 6 sasi. Engko diteruske nganti umur 2 tahun. Anggone menehi asi. Nah, wis bayine dimimiki ta, terus biasane bayi iki turu. Nek bayine turu diboboke, ibune banjur pasangi setang. Dadi nek rodo ngarep mburi pedal rantai dipasang mau, setange ya dipasang. Nek wis setang dipasang to, terus rantai mau ya wis dipasang to, ibune iki banjur nandangi gawean liyane. Banjur tugas ibu rumah tangga ki ya mangsak. Endi sing umbah-umbah. Gaweane wong wedok. Nah, engko sore mangsane bayi kuwi tangi turu, terus dirumat meneh didusi dipakpungi to. Terus dirumat meneh kaya mau. Kaya gek esuk mau. Nah, nek wis bayi diresik terus dimimiki to. Bar ki terus diselehke, nah ibune banjur dikompo. Alah mlembung. Dadi ban ngarep burusan wis dipasang, kabeh wis dipasang, sedel ya dipasang terus dikompo. Ling ngumpo kuwi aja nganti katosen ngono. Nek katosen yo njundil-njundil ora penak. Ibune terus gentenan resik. Ibune resik terus adus ganti bayine wis bubuk to. Nah, terus ganti busana nganggo kuwi. Apa daster kae sing tipis. Sing wangi kae lembut. Nah, nek wis kuwi to njajal tunggang ngono penak ora. Andane kok. Piye? Apane sing ditunggangi? Lho, ayo bayine kok bayine. Ayo pite mau to ya. Wong edan. Aku ki gek nerangke ro Petruk kan nerangke carane ngrumat bayi kok. Aku ki ya gek nerangke carane ngecat pit kok iki. Nek do. Ya ora apa-apa. Senajan wong loro bareng-bareng nerangke ning aku ngerti. Nek Kang Gareng Bagong kuwi pancen ya profesional istilah saiki. Kang Gareng dadi penyuluh kesehatan ya ngerti tenan. Bagong ya dadi bengkel ya profesional tenan ya, Gong. Ayo kabeh iki dono nggonku. Laris bengkelku, Truk. Ya saiki lek nembang neh siji neh. Sing gaya